Ini mama cing umba-umba. Arep umba-umba. Iya, penjenengan iku sinten nggih? Diwanuke. Aku Raden Handoko. Kadang dipati ing Kabupaten Trajumas. Tenane mung aku ngeman kelawan kowe. Kok ngeman ki pripun to, Den? Atas sing kowe wong wadon ayu rupamu, saben dina gaweanmu kok mung umba-umba. Lah pripun wong niku umba-umba saat penggawean kula saben dinten kok, Den? Aku ngerti pancen kuwi dadi penggawean. Ning rayok ngeman marang ragamu to. Kowe ki ayu rupamu. Ning saben dina isine tansah umba-umbane seneng. Luwih becik kowe melu karo aku, urip bebarengan ana ing Kadipaten Trajumas. Mboten, Den. Kadang dipati. Kula niki sampun gadah bojo. Kowe kuwi bojomu tinggalen urip bebarengan karo aku. Lem ora? Mboten. Lem ora? Dirgopati, gelem ra gelem kok tak raket tak suwange ana ing parang kecono. Yen pancen kowe bisa dijajal, ayo. Maju sak sandang tak tak kok wis kamu. Terima kasih.
Mas Dirgo Pati. Kulo wis saged menikah janganipun. Niku katut kali gulu sausune. Oh, sak gulu sak jange kula pethot betul. Sungguh kuring sanggoro sapa sing bisa mateni kanthi bukti sirahe kulene tak gawean. Leres, kalau kula panen bujane sak ora. Yo jawab, jawab. Jawab, jawab. Jawab, jawab. Mati karo telase kaya sopo kaya ngopo kaya ini terjak ini kaya gantor akan lepat pak ngabung dan segala ingkang wenang sandingan kalian yayu reto ulan riko uter rastin sancok kaya sopo nanging permati alam ulah bali om permati dasar ngopo ingkang saged merjoyo Dirgopati saking Rajeng Mas Briko dan Sancok pun nangin permat. Ah, kula sedawa sirahe ngeten. Sing kula sirahe kena. Sancok kok sausu sirahe dibutuh koso ngoten lho. Karo dene kes luput. Kes ngapusi aku jare ra duwe bojo, parane bojone. Niki mboten bojo kula Rama. Moro-moro-moro bar gawa iki. Sih, aku cek mau ngaku bojomu to. Aku sih. Nggih. Ayo, kula riyen ngaku nek nek Permati niki bojo kula Kanjeng. Terus ning jane kula niki boten tepung kok. Lah kok kowe ngaku-ngaku iki bojomu kok ki mati tuh piye? Ora men sing kongkon kok Kanjeng. Sopo sing ngomong kowe? Niki dak tiyang ya. Rek gorek. Oh, piye kuwi rek. Dadi lek metem karo sapa? Kalih niku. Halo Mas. Iki bojoku. Iki mestu sing teko kene iki wis ono wigati kabeh. Nggih. Eh. Nggih, yo. Mbak Ju apa? Apa rene? Loh, apa dadi seksi? Dengan seksi pangeran nggih. Der. Sing mateni Bapak Raju Mas. Nggih. Loh, pangeran. Pangeran sapa sih? Mati. Ya kecoba kuwi ngopo rene? Kula niki ken mateni wong meteng. Sopo sing ngertok pateni? Kula, Kanjeng. Sik. Lah kuwi kok arep dadi jagane menungso. Nggih. Sopo sing ngomong? Bandara Brejo iki kula gustine. Wis ro pamarane. Kula nalika sembahan kula bendoro kula dudingin sini kene ndi wong e. Nggih cetok ngertok. Jadi wah dia tetap bolok. Iya. Niki wong golek. Golek ana bono nitinya. Kesimpul rodok kentit. Mboten dipun percaya niku. Lho kok perintah mati wonmu ketemu perang perkara. Jenengmu sapa? Kuwi juru tuwa Gusti. Kuwi diperintah piye? Sik. Tuwa. Kuwi ada sampe nek mateni wong opahmu apa? Sapi setunggal gue tak kon mateni wong yuk, sing ini ireng, ambilnya kaya peteng ngerti nek gue iso mateni wong kaya gue tak opahi sapi sak pedete ngerti ngerti ya? Mesti ngomong gue yang dikupi ribon ini aja salah tombol beten ojo adul-adul pekoro salah ribon nah gue ini tak perintah ngingoni sapi mengopane pedet mboten wonten sawan rasa roro lho niki ten bendo apa rompo teni sak musak tumpuk lho iki gawe tak tenan arek eh rene maksa ngopo kene tadi jebul sing mati ini bupati Raju Mas iki dudu kowe nggih kula niku mati kula niku nemu panu dadah kula ketok lho tapi jenenge kuwi teng kok nemu ketok ora miru kasane kuwi arep golek mbok temu iki. Iya, kula nggawa niku tak ge apa to.
apa ini si mati ini duduk kowe? Iya Pak Jabat, itu dikumpulo. Nah, saya ini harus gawe kepeting piro. Kaya tok piloro. Kaya bar mati ini malah kowe kepingin kepenak, sini atau tuklu itu atur ke aku. Aku ini mau kowe dewe. Yang ini ini sopo sing ajan-ajan kowe? Ya, itu yang perintah. Sopo? Lo dapurnya. Kamu? Musewu. Ngecot jodohan itu jane mau ngapain kanjeng itu pun pulang itu ibarat jelancang seto lo tau lah jelancang seto bisa lo tak jejek tuh kan jelancang kuih kertas seto putih karena saya nulis itu ditulis elit rono seto ada orang putih itu tukang son seto sarijan itu tukang son itu pun itu sampai pantai ini sama ikhlas lo nek ngono kuwe wis ngaku iki kabeh iki berkosok bapakmu nggih lha niki kok niku ora kepengin mejahi jenengan nek sampeyan hormati niku wajib dadi ratu mangke iki ora apa cepet pengen dadi ratu ngalepati ratu kuwe nggih boten saestu boten kuwi tenan saestu kula niku tau dijak rembukan ngono kira dok siji dok ya sik wangan syar sing menawi durung kuwi niku aku nuruti dia apa lu mau kurang ajar oh doai aku yang nuruti dapurem apa? Orang ada bukti ini aku ini terus kalau ya terus apa-apa tanam ya iya tapi mau ketemu ke kebimatan ini aku ngomong budi daya supaya permati sepikir mau ini aku bilang ya coba bapak yang ada podo koplake ini goro ngomong kue luput kaya luput soalnya natan bakal ngaji perkoro sing wis ditindaki mungkin orang ngerti pada peranatan kue-kue tak hukum 30 tahun ya instruksi buat nyadil sedaya lembek makar dereng kendala dados lu kok kula niki duka 30 tahun niki bobot timbange dereng trem naik banding lho patus pengacara sing kula ya kula mata ngampun demo lho nggih ora demo piro kula cocok 30 tahun kula yo cukup 40 tahun. Betul. Kendiri, kendiri. Telung puluh karena 40 ya ganti. Ya berapa apa tali? Jalan mau ya. Betul banget tuh. Mes. Turut tuh? Iya. Bawa lorong buat baku jalan. Bodoh ini paling. Gembul Bujono, Ondrowino. Ayo, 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 ayo